Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten dinten meniki kula badhe nyariosaken babagan wayang Dewa Ruci ingkang menika tugas kangge basa Jawi. Langsung mawon kula badhe ngawiwiti. Kang satunggaling kula badhe nepangaken nawak. Nami kula Aprodita Andira Syafa Justisia, absen 6, kelas sedasa MIPA kalih. Wonten mriki kula angsal tokoh utawi mragakaken wayang ingkang dados buta utawi raksasa kapisan utawi jelmaan saking Bathara Indra. Kula badhe ngawiwiti cariyos kagem panjenengan sedaya lan kagem bu guru kula. Wonten ing sawijining dina nalika Pandhu diutus kaliyan Residrana supaya awake purun nyemplung wonten kawah Candradimuka. Namung Pandhu purun nyemplung kawah menika. Nalika Madrim ngertos yen Pandhu purun nyemplung kawah Candradimuka, Madrim ngrasa dheweke sedih. Pandhu lan Madrim dijebak kaliyan Residrana supaya dheweke purun nyemplung wonten kawah Candradimuka. Banjur Madrim diutus Residrana kangge nyemplung kawah Candradimuka supaya dheweke saged sesarengan kaliyan Pandhu. Banjur Bratasena mangertos yen bapa lan biyunge nyemplung wonten kawah Candradimuka, lan dheweke ngrasa sedih lan bingung menapa dosa bapa lan biyunge nganti bapa lan biyunge nyemplung wonten kawah Candradimuka. Bratasena ngrasa wedi lan ngrasa boten wonten gunane urip wonten donya menika yen bakale Bratasena nyemplung wonten kawah Candradimuka kayata bapa lan biyunge. Wonten ing Padepokan Sukalima, banjur Residrana enget yen lairipun Bratasena menika dibungkus. Menika dumados pratandha yen bakale Bratasena dumados kesatriyan ingkang kondhang. Mula kathah tiyang ingkang gadah niat nyilakani Bratasena. Salah sawijine inggih menika Residrana supaya Bratasena boten saged ndherek perang Bharatayuddha. Banjur Bapa Guru madosi Bratasena lan ing wayah menika Sengkuni ngertos yen Bapa Guru madosi Bratasena. Amargi penasaran, Sengkuni madosi nggih diagem ndelik supaya Sengkuni saged ngertos napa ingkang badhe diomongke Bapa Guru ing Bratasena. Sabanjuripun Bratasena wonten ngajengipun Bapa Guru, Bratasena ajeg meneng amargi Bratasena gadah gegayuhan. Bratasena nyuwun pirsa marang Bapa Guru menawi bapanipun kala mbiyen dumados tiyang ingkang sakti. Banjur kenang apa kok bapane saged nyemplung wonten kawah Candradimuka? Bapa Guru maringi pitutur inggih kala mbiyen menawi Pandhu dumados tiyang ingkang sakti amargi dheweke tau dumados
gacunipun dewa. Bapa guru maringi syarat. Bratasena diutus ngupadi kayu gung susuhing angin ingkang mapanipun wonten ing pucuk gunung Candradimuka. Banjur Bratasena nyuwun pamit lan nyuwun pangestunipun saking Bapa Guru. Sengkuni medal saking umpetan lan nuduh Bapa Guru gadah niat ingkang ala kangge nyilakani Bratasena. Banjur Resi Drona crita ing Sengkuni yen dheweke diutus Prabu Duryudana njrumusake Bratasena wonten Gunung Candradimuka ingkang singit, bahaya lan kathah siluman. Banjur Sengkuni ngomong yen dheweke badhe nututi Bratasena amarga dheweke wedi yen Bratasena bakal mati. Banjur Sengkuni ngutus Dursasana lan Kurawa nggih nututi Bratasena. Banjur Bratasena wonten alas menika kepanggih kaliyan kalih raksasa ingkang gedhi sanget lan Bratasena perang kaliyan raksasa niku. Banjur raksasanipun kalah lan ngrubah wujud dados Bathara Indra lan Bathara Bayu. Sabanjuripun jelmaan menika malih dadi Bathara. Banjur Bratasena diparingi mustika. Bratasena, lha ngopo kok kowe ana ning alas iki? Yo rene oleh nyedak, tak paringi ali-ali ingkang naminipun ali-ali sesotya mustika manik Candramana. Oh inggih, matur suwun Bathara, sampun maringi kula ali-ali ingkang sekti niki. Sakbaripun peperangan wonten padepokan menika Dewi Kunti nangis amarga dheweke ngertos yen Bratasena budal wonten Gunung Candradimuka. Lan Dewi Kunti ngutus anak-anake dienggo ndonga supaya Bratasena slamet. Banjur wonten Punakawan ing mriku Semar nuduhake tegesipun kayu gung susuhing angin. Kayu menika gadah teges karep, gung gadah teges ageng, lan susuhing angin gadah teges nafas menungsa. Yen digabungke tegese kayu gung susuhing angin inggih menika karep, gedhe, nafas menungsa. Tegese menungsa kudu saged ngatur nafase dingge nggayuhi kekarepan kang gedhe. Cekap semanten anggenipun kula nyariosaken wayang Dewa Ruci. Mbok bilih wonten kang luput, kula nyuwun agengipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.